Iya. Iya. Oh ya. Yo. Iya. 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 H E E. Iya. Iya. H E E. Iya. Iya. Yo. H E E. Iya. Iya. H E E. Iya. Iya. Iya, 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 iya. Iya. Tas, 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 tas. Iya. Iya, iya, iya. Iya. A E E. A E E. A E E. Yo. A E E. Yo. A E E. Yo. A E E. Yo. Iya. Iya. Arah, arah. Turu kemudo Setyo Manunggal. Iya. Iya. A E tas. E E E E E E E Iya, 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 iya. Hana, iya. Hea, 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 hea. A E E iya. E E E E E E E E E iya. Iya. Yo. A Yo. Ya. A Yo. Ya. A Yo. Ya. A iya. Oh ya. Iya. Ya. Atur posisi. Awas, ayo. Arah. Iya. A E tas. A E E. Yo. A E E. Aku. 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 Iya. Yo. Arah. E E E. Sono yaku. E E E E. Sono yaku. E E E E. Sono yaku. A E E. Ya. Iya, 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 iya. A E Yo. A E Yo. A E Yo. Ya. A E Aku. A E Aku. A E. Aku. Iya. Sono yaku. Tas tas Sono yaku. tas tas Sono yaku. tas tas. Sono yaku. E. Turu kemudo Setyo Manunggal. Iya.
wicakasana lan lendya ing karya keprenan salah gawamu nyata lantip posisi wicara biraga serta biraga nyata tiku priyaga Sroning batin tuwuh rasa tresna kang saya ngrembaka rina kelawan wengi sliramu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi saka soroting nitrammu yen rasela RK Audio terima kasih ya
bareng keprungmu kabarmu Yo nyatane sing konturmu nglayanmu ora liya kanto kudu
iya. Satya Manogal. Iya. Iya. Satya Manogal.
Kapan-kapan gone mulutan beleh pitik jaluk gulune kapan-kapan gone katurutan bojo loro padha akure ya ulane sawa senadyan cilik buntute ya buntute dawa yen tang lirik mas kok sing kira-kira sing dilirik mas buntut ora rumangsa Sugeng rawuh Mas Bondan saka Selak oh ya ana sawo jarene sukun ini suku ana duku enak rasane kenapa iya bojo loro mbok ya sing rukun saben minggu padha jatahe ijo aja diunduhi aja diunduhi wong sing ambang ora kurang-kurang sing duwe bojo mas ayo dirusui ngono ya bene sing ngelakan saya pirang-pirang Saka rawon kok pawuhe uyah ya iya goreng iwak terus nganggo jlatah ya nganggo jlatah ampun tanglep kapan kula nikah sebabnya apa lho pacar mawon kula dereng gadah sakake bondang kayak tenan loro ngono setya manunggal kowe enak ya Dar ya iya iya terus iya iya ya ya oh ya ya oh ya ya oh yo ya ya oh iya Iya, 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 iya.
iya iya. A E Yo, ayo, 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 poa tabales kowe poa, kene lah. Iyo, ayo. Poa bales kowe poa, yo, iyo. Yo. iya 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 iya. Yuk. A E iya. Iya. Tanda poa. Para. Iya. Iya. Yo. Wah, Mas Bondan. Nah, saking selang Mbak Nurli ya. Orang ngawur sa. Oh. Aduh, saka Wonosari, heeh. Oh iya. Yo. Yo. Eh, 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 Ya, ha-ha. eh, iya. Yuk. Yuk, tos. Ya, Wah, ampuh tenan Mas Bondan. pripun sa? Ya, yuk pawang siji iso ngatasi Wah, aku pawangis kok. Telatah Banyumas tekan kene mau esuk jan. ampuh tenan. Ampuh Pawang. tenan. Wah, Iki cak pendeng. dan pokoknya aku terkesima karo pawange. Mbah, Mm-mm. pawange ya seragam Wah. bawa dhewe mandiri. Wah, jumbuh karo sepatune gedruk bumi ping 3 dek. Wah, Oh, bentet. ambruk kabeh sing nari. Ya. Dan gitu tenan. ya, Cak ya. pendeng. Ya, terus pundi Mas Bondan? Menika acara napa cak iki? Turangga Muda Setya Manunggal iso pentas dina iki cak. Duh, aku ki dine pamflet ki ning ya urung jong. Weh, Heeh, iki acarane apa ki? Acarane apa iki Mas Jombi apa ki Mas? Oh, tasyakuran. tasyakuran Tasyakuran. Mas Gagah. Oh ya. Mas Gagah, Mas Gagah. Oh, wis tahu. Intine tahu nazar kaya niki. Iya. Pengen mentaske Turangga Muda Setya Manunggal karo Abah. Bener. Nah, terus dilalah dina iki kelakon dipentaske. Dipentaske dilalah Abah ki yo termasuk wong lomo, Lomo wong tenan. nyanyoh. Nyanyoh to. Mula ya kanca-kanca ki sing berkecimpung dalam dunia seni, ayo dipentaske, ayo. Wiyagane iki po, nek ro Abah do manut. Manut Ki wiyagane saka
Mas Jibon CS. Nah, ngono. Ya. Ya muga Abah mugi Oke. rezekine tambah lancar. Ah, banyu mili ora Banyu ono mili. pedote. Heeh. Ngono Ana bener. pedote. Ah, iki mergo wektune ya longgar Mas Bondan. Nggih. Heeh, marga ya wis bar salat dhuwur. Heeh, Cak. Aku mau ya bar salat. Oh, salat. Bar salat aku. Aku mau bar salat dhuwur terus nindakke ayan iki. Kembang ning kene iki. Lemu teko sadurunge luhur padahal. Ah iya, Mau lagi le. salat aku ya. Jangan kau dadi melu Ya. nyanyi ning kene to iki gimana? Salat aku ya ora apa-apa no jeneng karo dulur lanang. Oh iya. Uyung. Jan. Wah yo. Yo. Ngeregenge suasana, Cak. Manut Dipinangkani buri. lelagon-lelagon sing kepenak. Ya. Heeh, iki Sing- bocah-bocah bibit-bibit regenerasi. Wah ngene iki generasi-generasi sing iso neruske budaya iki ngene iki. Dora jeleh. Ora. Iki dadi tenan kaya ini, Cak. Oh dadi tenan iki kandhani pawang iki ampuh kok malah. Piye to? Yo, monggo manut Jombi karo Imam yo. Lagune apa? Wah, iki gandeng ya bocah-bocah. Anu Mas, nyun Apa? cucak rawa, cucak rawa. Oh, iya, Sik iya. sempet iki rada viral sik, cucak rawa sik. Ya. Ayo, Mas Zombie yo. Nanu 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 nu enono. Wah. Tunggu esok. Ya. Ayo sikat sok. Joget nih. Nah. Aku coba melempar manggis. Melempar manggis. Manggisku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis. Sopo kuwi gadine sopo ayo. Gadisku Oh, dijajare. janda aku dapat. Yo Bandur Leo. Sehat. Zaman ini, zaman eta, Zaman edan pendek tua, rapi oleh baru. Di perawane Iki lah, iki lah. Yo yo. Nangis wae. Amarga Wedi, oh wedi karo apa? karo anu Bae kaitan tenan iya. Manu cucak romo, pendek dawa. cucak romo, dawa buntute, Ya buntute. buntute sing akeh mulune. Yen digoyang ser kok metu dhewe. Wah, edan tenan ya. Durangga Bunda Setio Manunggal. Bersama Pak Durni. Sangat Ada. pendek. Bondan permanen. Iya. RK Project Audio Sound System. Sak jose. Durangga Muda, Setyo Manunggal, Sikatso. Coba melempar manggis. Manggisku manggaku dapat. Ku coba melamar gadis. Gadisku lamar, jandaku dapat ya.
metune, oh cepet metune. Yen digoyang ser ser aduh penake. Suwuk dadakan ayo jan kanca-kanca kita tanggap. Iya iya iya. Wah. Cucak rawa. Cocok rawa kok tekan apa? Ya ora apa-apa ya ngelingi zaman semono Mas Kelingi Bondan. zaman semono. Hup stop. Cak ya kanca-kanca. Meh. Disiarkan langsung di YouTube Live ya channel. iki. Aja ngawur iki live ya iki. Kan selang. Harap kowe selang endi to Nur? Ngebis. Buka wadi senengane. Ya ora apa-apa saiki wis heeh. Heeh, yo Cak. Iki mono sing request Apa, Den? nonton pamundutan saking para warga. Ya. Apa mau iki? Kedaton. Para warga kedaton. Nah, Kedaton wetan. ya bener. Heeh, menika Mas Eka Wibowo. Nika nggih wau nyuwun request lagu. Nyuwun bojo loro barang ning mengko. Sabar lagi bojone lagi siji njaluk loro, sabar Mas Eka Regul. Engko nyanyi dhewe takan. Oh nyanyi dhewe. Ben nyanyi dhewe. Ya. Suarane ya apik. Apik. Suarane wong soe apik maksudnya. Sampai nek nyuarain wong jare depan. Ayo apa meneh? Manut iki, manut mburi iki. Apa, Bang? Keyboardnya tekan. Oh, urung. Urung. Ya. Yo, manut kanca mburi lagone apa? Sikat, so. Pok kasmaran iki, Pak. Lagune Bondan. Ora. Iya iya. Iya. Sejak pertama ku berjumpa denganmu, gemeter hatiku Iya. yen nyawa netramu. Aduh wong ayu, opo sliramu ora krasa asolah bawamu. Tak gatekke saben dina. Tanane Cak. Ayo dan Ayo Cak. Hari-hariku butuhku nanggung rindu kawan beri rasane pengen ketemu duh wong bagus ojo mung tekon nek impenku pengen aku nyawisi karo uripmu. balungane. Ayo, sikap Kaya ngene rasane nandang asmara, kepengin nyanding anane ra ono liya. Ate konangan asliramu nyawang awakku, kesara kumerko nunggu tresnamu. ganti kapan sliramu kan sangantiku hilang rasa ora liya rasa tresno duh kan tresno ojo ninggal aku Ngono Duk. Senajan nganti kami mongso. Ayo, Ayo. ada sampai yang original. Ada Bondan permanen juga Nurli CH RK Profesional Audio
Sound System matur sembah nuwun. Drogo Mundo Setyo Manuga. Juga ada koplak galeri. Indah House Acting Costume matur sembah nuwun. Sejak pertama ku berjumpa denganmu, gemeter hatiku nyenyawang netramu. Duh wong bagus, apa sliramu ora krasa. Sayang bawamu tak ngateke sapa liya. Hari-hariku ku menanggung rindu. Rasane pengen ketemu. Aduh wong ayu, ojo mung teko ning impenku. Pengen aku nyawiji karo uripmu. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Rasane panas anane ra ono liya. Teko sliramu kasih rasa mergo nunggu dudamu. Menganti kapan seliramu kerasa ngendiko. Nelake rasa ora liya rasa tresno. Duh katresnan aja tinggal aku lunga. Ata-aten anatian nganti-nganti mongso. Iya. Oh iya. Matur sembah nuwun nah pengen nyanding sampun nuwun. Iki bapa penamban saja wis siap-siap anggelar kloso. Yo. Dayoe teko. Tandane dilorot riyin Mas Endar. Ora cek ra apa-apa. Yuk.
Kleru, aku nyidani kleru dolan iki. Cawok bayar ya, Pan. Yo. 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 Ayo le, ayo le. Kalah deh. Sugeng rawuh. Yuk. Selamat siang buat Nurji. Cuma wis tolak balake sangkala dosa kyai angrake tata sesaji kanggo srana ngonira asem pamujuk hamba minta nugroho iya witi. Mari le. Yo.
yo kanca domplene yo persani pasukan tak ingkang sakeco jadilan kita satya manunggal kasing lan kreya sing tansah nyawiji katon rumesep wonten ing grana kadya nunjuk-nunjuk wonten ing temah jati diri gandaning cumi bakar. Waru-waru doyong ning pinggir kali. Ayu moplong-moplong saiki ana ning ngendi 150 ning dhuwur suket mabune anget matune pliket ayo so waru-waru doyong ning pinggir kali bariki tak pendek ayu moplong-moplong saiki ana ning ngendi kembang suket neng kidul desa tiwas ngampet mbok tinggal Walai waru-waru doyong pinggir kali bariki Mbak Nur ayu moplong-moplong saiki ana ning ngendi Tiwas cedak pacaran Dak. Rasida rabinan Wah, waru-waru doyong ning pinggir kali bisa gas ayu moplong-moplong Oh, piye? Aku ora tiba ora. Tiba, kok. oh. Gur pacaran terus ditinggal Rabina. Bondan. Tiwas dolan sik duit. Semangat kakak. Sumber air sudah dekat. Tak jak dolan terus yang-yangan jebule datang bulan Rio waru-waru doyong di pinggir kali ayu moplong-moplong 150 meneh ning dhuwur suket lune angkat batune iya ya jan gaya tenan iki wah ora kleru abah tambahin rokok ya bang. Iya ndak. Ya. Kasih wes. Ayo. Aku hantu. Bondan jagal, ayo. Ya, yo. Wah,
ya penak tenan. Wah, RK lho iki. RK. Guyu-guyu jeragane. Oh. Ngene oh. Wah. Matur nuwun, Bos. Mingkar mingkuring angkara akarana karana marati sibi Oi. Yo. sinawung resmining Sinung Karto mereka tarto bakar dendenge lemu luhur kantum raping tanah Jawa agama ageming aji ayo Pak ayo apa hati-hati wes ngati-hati saya Wah, ya. Ya. wah diopeni weh apa wes walah Serno Margalayu tanding karo aku ayo awas waya wash
Yo mari le kondur le kondur le. Ragane deman ragane le. Lah. Iya. Hoyo. Iya. Bilih Turangga Muda Setya Manunggal badhe ambabar gangsal babak dugi dalu menika siang wonten tiga babak
wonten kalih bapak ingkang trengginas ingkang bringas. Semoga. Iya. Ayo le gagah, dene le. Iya.